Bu, ibu, ayo bu, nang budal, jam piro iki? Inggih Pak, sekedap to. Endi Rina, Rina? Rina, hei, Inggih Pak. ayo budal, iki adikmu siap lho. Nggih, sekedap. Ya Kok boten ampun. durung budal sih iki? Jam piro? Enggak bu, niki kajenge bidal. 3. Mas dah budal, Mat. Anakku salat telat iku lho. Ya sayang. Hati. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini gimana nih bu? Nggih, hati. Waduh, anak Mbah, aku liwat endi iki? Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam lho. Kok wis mulai, Nduk? Nggih, Mbak, amarga wonten rapat dinas. Ya wis kena salina kono. Nggih, Mbak. Loh, kok gak bisa dibuka ya? Apa dia wis mulai? Ana apa, Nduk? Lawangipun mboten saged dibikak, Mbah. Napa dikunci saking lepet nggih? Loh, ora ngerti, Mbah, Nduk. Wis salina ndek kamar mburi ae lho. Iki kan sepatune adik. Oke. Apa iku mau? Ejan. Mbah, kamu iki kok wonten sepatune adik? Iya, iku mau ndek jero ya ana swara iki. Ana sapa ing jero? Bukaan lawange. Loh, Rani, ora sekolah ta, Nduk? Anu, Mbah. Ngapa? Simba kok mboten sumerep yen adik pun wangsul? Iya, kok aku ora ero ya? Lah kowe lewat endi, Nduk? Lho, Dek, bukan iku kancamu ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe sapa, Le? Arep apa menyang rene? Anu Mbak, kula rencangi Rani. Loh, kamu kok ndek kene? Ora sekolah? Vino mrene arep maringno tugas, Mbak. Tugas apa? Kan kowe iso mulai sekolah. Wis tandha ngomong sing jelas, sing jujur. Saderengipun niku ngeten Mbak. Kula kali Rani niku mbol sekolah amarga arep ngepen. Ya oh ya Robi, kowe iki sik arep sekolah. Kewajibane ku sekolah karo sinau. Lah arep ngeben iku ya engko mulai sekolah, gak usah bolos koyo ngene iki. Iya, Dek. Bener jare si Mbah. Sekolah ya sekolah, dolan ya dolan, latihan ya latihan. Lah ngene kok kamu iso sesane bapak lan ibu. Nggih, Mbak, kula salah. Ngapunten nggih, Mbak. Wes lah, ndang mulia, gak usah ngajarani bolos-bolos maneh. Nggih Mbak, sepuntene. Assalamualaikum. 3. Waalaikumsalam. Napa lari-lari sampun mangsul, Bu? Wes Rina iku mau mulai isuk, mergo gurune ana rapat. Tapi Rani iku lho, ngomongnya jare lara tapi kok ana kancane sing nyusul arep ngeben jare. 3.
mang bolos sekolah. Yo pos awakmu iku Ran. Awakmu iku ora tahu diajari ibu koyo bolos-bolos ngono kuwi. Ojo ngono nak, ibu iki guru, isi nang guru. Bu, sama apa sih bu? Menika lho Pak, Rani ku bolos sekolah. Arep ngeband karo koncone lanang. Saya temen ben bu. Iya. Ran, Rani. Iya, Pak. Dok, saya tak takoni. Jawabnya jujur ya. Bu, ibu. Bu, pengen mriki bu. Pengen bu. Dok, jawabnya saya jujur. Apa benar awakmu bolos? Nggih Pak, kula salah. Ngapunten ingkang kata Pak. Ya Allah, Dok. Wong tuwa iki kerja gawe kamu sekolah, gawe manganmu bendino. Kamu kok bolos dijak sapa sih? Kancamu lanang iku ta? Dijak nandi ngeben. Apa gunane ngeben? Saiki kewajiban aku siji sekolah. Halo, assalamualaikum. Inggih Bu, enten napa nggih? Oh, ibu gurune Rani to. Wonten napa? Masya Allah. Rani ten pundi Bu? Kok mboten enten dateng sekolahan Bu? Lare niku panci Bu. Ewet kandhan-kandhanane. Nggih Bu, matur nuwun nggih ingkang informasine. Matur nuwun, mangke kula sanjangaken ten Bapak Irani. Nggih Bu, matur nuwun. Assalamualaikum. Ya Allah, Pak. Ya apa iki? Rani durung mulya ora sekolah. Ibu gurune mari telepon nang aku. Oh, kowe arek iku kumat mana deh, Bu? Apa arek iku dolen karo Vino? Jos, aku iki gak ero. Loh. Rani, Ran. Tekan ndi kowe? Ibumu iku lho khawatir. Ngapunten Pak, Bu. Kula mantun wedal kaliyan Vino. Ngapunten nggih Pak, Bu. Lapo baleni maneh ngono iku? Iku mau lho ibumu mari ditelepon gurumu. Diwara lek awakmu iku gak munggah kelas. Ngerti ya wis? Nggih kula salah. Ngapunten nggih Pak. Terus sepura-sepura ta ya dibaleni maneh.